Nunggoni wetus mari lahiran, lanjut terus aku umbah-umbah. Halo guys, assalamualaikum. Jumpa lagi di video aku ya. Iki ngono aku dek ingi sore-sore wis umbah-umbah ae. Asline jam loro iki wis tak kom guys, wis tak kom mbek banyu sabun maksude. Dadi saiki tinggal ngucek-ngucek terus kira-kira. Iki aku ngono tek video dek iki sekitaran jam 4-an ya guys. Nah, iki ngono aku cepet-cepet lek nganu mbah-mbahan soalnya iki aku kate ndelok wedhus. Iki mau wedhusku sing jenenge gemoy kuwi lairan. Sing jenenge wedhus lairan iki ya guys, gak temok mara-mara wis nang ngisore gedang, mari ngono wis anake iki jejer-jejer, enek teluan, sitoke putih, sitoke ireng. Ya wis dadine aku mari ngono metu bengok-bengok nang bojoku. Lek wedhuse wis mbayi. Ngono perkiraane bojoku lek gak bengi paling ya isuk, tibake sore-sore mbayine. Dadi iki ceritane dek ingi aku nang kamar mbek anakku cerita-cerita soal bahas banyu klopo kuwi lho guys. Lah mari ngono kok enek suarane jerit-jerit. Dadine aku langsung metu karo anakku, tak delok wedhuse apa ya. Tibake wedhuse mbayi saiki. Sing jenenge bojoku iki asline ya sik kurang katek jenenge turu. Kira-kira paling untuk setengah jaman kuwi. Dadine langsung tak bukai ya kuwi anakku sing jerit-jerit lek wedhuse mbayi. Lek wedhus mbayi iki anakku suweneng masalah. Kabeh wong diceritani, wedhusku mbayi, ngono wis. Tuh pokoke suweneng wis. Asline iki aku mau dhewean, tapi mbuh anakku moro-moro kok iso nang sandingku iki lho. Pola enek kamera iki lho dadine rada seneng sing jenenge barengi aku umbah-umbah sampai aku kira-kira. Iki aku meh mari ae sik ditunggoni mbek anakku. Iki gak langsung tak pepe guys, tak pepe engko ae lek wis aku mari adus soalnya iki aku kate nunggoni wedhus meneh. Polahe bojoku sik ngarit, dadine aku kon nunggoni sedilu ae. Oh iya guys, awakmu saiki masak apa? Aku saiki masak pare karo teri. Wis ngono tok, iki mau aku goreng ayam. Umbah-umbah wis mari, lanjut aku langsung mlaku tik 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 nang kandang. Iki mau wis tak bong sing jenenge laraan sing wis garing ya guys. Iki babone gurung mana, iki emeh tinggal menunggu hari. Nah, iki sing mau sing tak critani, iki mbayi guys, telu wedok kabeh. Nah, iki sing jeriku sing putih, cek lucune warnane. Enek putihe, ya enek coklate, wis pokoke lengkap, apik nemen warnane iki aku seneng. Gak kerasa ket mau aku cerita panjang